Oke, sekali lagi terima kasih kepada semua kru pendukung. Baik dari Duta Nada Sound System dan juga Mitra Production Video Shooting. Yo! Woo! Kok anggere jatah sepuh minta jumeneng sepote sing iya kaya caya-caya. Caya-caya. Nggih. Sepisan malih Bu, ngaturaken wilujeng rawuh dhateng para tamu. Nggih, sugeng ingkang nembe kemawon rawuh wilujeng pinarak lenggah kanthi merdikaning penggalih ngresepi pasugatan ingkang sampun kasamektakaken. Nggih. Tumuli nampi panglipur saking kadang-kadang campur sari ringkes Reonika sinengguyung Dutana Sound System. Oh nganti wong ya ora ngenehi apa-apa. Piye? Mbakone bablas lah. Ugi ngaturaken ing panuwun dhateng Mitra Production Video Shooting ingkang sampun kepareng kles. Monggo-monggo. Gambaripun bening, harganipun miring. Untuk rokok sak wadah lumayan. Monggo atur panglipur malih. Ngaturke sing kaya napa niki? Nderek kersa panjenengan. Tata cara menika mirunggan dados mboten formal kados menawi bencang resepsi. Bubar gayeng diaturke mat-matan monggo, bubar mat-matan gayeng ngantos mangke jam wis setengah 6 monggo. Nek umpama kula jingklak-jingklak ngono ya ora. Mboten napa-napa. Ha ya piye? Sedaya menika ingkang baken saged adaptasi utawi menyesuaikan diri. Lho, tuwa mung perangan kene munggah. Rumangsaku kok ngerti-ngerti omen. Dipun dijumbuhke karo Mbak Nggih. Ya, dasare ya status sinden. Nggih. Ora penyanyi upamane Mbak Menduk ki diaturi goyang ya ora trep. Heeh. Sing alus-alus wae karo ganti rasa. Weh, Sinom Warijoto. cocok. Karo sinambi ngunjuk dahar ngirengke Sinom Warijoto. Slendro menapa pelok Kang Mas? Nek sketsane slendro. Monggo nggih. Slendro. Nges. Monggo, larasipun slendro napa pelok ngoten mawon nggo. Kena disetel slendro ora kira-kira. Ya. Innallaha ma'asobirin. Apa kuwi? Sekali merdeka orang sabar kekasih Allah. Oh, nek nggon ngoyong-ngoyong ngono ki aja dibablaske. Jadi nek ngerti ya kudu sing ngerti tenan ndak dukani Pak Mudin. Endi Pak Mudin? Akae. Iki Pak Mudin to? Innallaha ma'asobirin kok sekali merdeka tetep merdekai tekan ngendi. Cak ngendi. Soan mrene iki nek aku ya tau krungu ngono kuwi. Ayo mung tau krungu ki rak dagelan. Ha iya. Iya. Monggo Mbak. Ya. Senggerak imul. Cocok karo hawane. Nggih. Tak barudan. Iki engko sing nyaron bawa. Sing nyaron. Nggih, lan iki anu Mbak. Nggih. Kedua-duanan iki. Oh, ngaten. Dek Srianto, Dek Nano, suarane sae, nabuhe pinter. Nabuhe pinter. Laris sisan. Laris. Nggih. Go. Swara suling umantang suarane. Tas
wonten Mas Bisa. Suwe ora pinangge ndang Pak, pinangge sik mangklingi men. Kandhani ya. Saya tuwa Mas, saya napa? bergas. Ah nggih. Saya gegres cara gratike. Nggih. Kepati hamba Wong lore ngebaki tarup. Endi to kirane iki? Ten dhuwur. Ning dhuwur, Mbak. Dhuwur. Pembalunge niku boleh nyenggrake niku ora nggih. Tegese ning dhuwur wilan, dadi karo wilan iki ra cocok ngono, dadi sak dhuwure sithik ngono lho. Sesuk dilaras kok ya. Suwe kumandang suarane cari kawong biru papak atine bingung ditinggal minggat uwo rasano Anu Mbak, niku kula pun matur wong sang wangsul. Nggih. Manfaatke pupung iso. Pupung Iso muni. Lah nggih. Ning ya aja kebacuten lho Mas. Oh mboten. Nggih. Sing jeneng Senin niku duga prayoga sami dijagi, Mbak. Nggih. Monggo Bu. Pilih ketuk apa pilih tempe jong esuk-esuk jong mepet-mepet wis kaya Pak Gondo Sansaya dalu araras. Lah ya piyai loro ki dasare ki dalang kabeh. Tenan. Nggih, Mbak. Nek Mas Mul niku dalang wayang wong. Ya. Dalang wayang wong nek panjenengan Dalang apa? Kerusuhan. Ning padha-padha dalang. Heeh. nggih. Wi tenan sing paling nyeneng iki dalang wayang golek. Kok iso? Lho tenan. Upama wayang iki goleki kaya-kaya ngene iki, wah tenan. Ora jur kuat. diperang-perang nggih. Kok sik nek wayange kaya aku jenengan ora kuat. Nek sampean ki wayang ra tetep kuat to wong gur diraga ya ora diwayang-wayang. Rumangsa aku. Berarti kok ya mung sing ning rogoh ya mau ya ya. Ora Nggih. dijogetke. Sinom sampun katur Sampun kanthi laras diaturaken. lendro. Mugi dadosna suka pangipur kunjuk para tamu Nggih. sedayanipun. Iya. Jenengan tanduk napa mboten? Kula. Nggih. Nek mboten jenengan lenggah teng Nggih. putra ingkang Putra marang Suwahan. suwahane. Kan, Dok? Nggih. Monggo Dik Tia. Yo Dik Tia. Wis ajar.